Ki sapa iki? Bromo. Wedian. Kowe iki Bromo? Iya. Bromo Kumbara. Udu. Adimu ndi? Sapa? Mendili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu? Aku ini ngamuk mataku lamur pak ya. Petro sing tak jabut. Sarai mendonong. Ngawur semane ora. Piye duman dibaleke nyawane? Wis. Wong edan Gagang Semar. Kula aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bonde Yudha karo Pukulun Bathara Guru. Weh. Nggih, iya. Lah saniki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik Pak, sik Pak. Aku kok curiga to iki. Nyanggre jak serius kok ngleceh, jak serius kok menggok iki. Terus sampeyan iso ngalahke Pukulun Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Sik, mundur Mak, mundur. Hah, jan piyayi bagus e. Iya. Keta iki. Jane kok dialem kok melu napuk iki. Ayo, sapa? Orang aku. Waktu bruk cemplung kawah Cadrewa. Iki, mergo. Truk. Wes. Ngapa Emil? Ah, cejis orangan. Kowe karo aku rasa lungos kok kayangan. Aja lungguh dampar kayangan ning rasa lungos kok kayangan ning kayangan bae. Sebab e Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune samene jalune. Jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru kok ya. Walah, wis. Togong asu ae cangkeme nang. Iki gawe masalah iki aku. Le gak le salen piye? Gak togoke iki mung duduke dalane tok terus muleh. Penyakit tenan kok. Ora usah kuwatir eneng aku kowe ora usah wedi. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Bagong, kita kuwi pancen keladuk wani kurang geduga. Mekaten inggih. Kula ngaturaken bekti kula konjuk ngerso paduka Pukulun saking kita Pukulun. Iya, ulun tampa. Nggih. Pripun ulun? Rawuh panjenengan ulun wonten ing omah kula menika wonten pigatos menapa ulun? Kita nyuwun periksa kelawan jeneng ul jeneng Rika ulun. Kakang Semar. Piye? Aja sambat mumet lho. Dewa kok mumet ya ora ana. Nggih. Anggen kula prapta wonten ing mriki krana kula menika midhanget dhateng prasapanipun titah. Wondene titah ingkang prasapa menika kala wau mboten sanes kejawi namung Bagong, putranipun Kiai Semar, Kakang Badranaya. Monggo sejatosipun Bagong menika raksanes putra panjenengan Kakang. Nanging menika dumados saking wewayanganipun Kakang Semar. Duk nalika Kakang Semar minggah wonten ing Kayuwangan, nyuwun rencang dhateng ingkang rayipun Jatimurti, tumunten kula sowanaken Sang Hyang Bathara Tunggal. Dening Kanjeng Rama, ayang-ayanganipun Kyai Semar dipun puja wujud lare. Inggih menika Bagong. Ateges Bagong menika kekiyatanipun meh sami kalian Kakang Semar. Tinimbang nala garing menapa dene Petruk. Mila sak mangke wong salwangsul kula wanti-wanti Bagong menika menawi ngucap sampun ngantos ngawur mangke mindhak kedadosan saestu. Amargi ngibaratipun Bagong menika idu dados geni.
ngapusi. Kok ngapusi piye? Aku pengen ngedoni uwuh ora kobong. Aten anak itu dadi genit do kaget kabeh. Angger tak idoni nyas, tak idoni nyas. Maksudnya itu dadi geni iki sak ucape dadi. Oh, ngono to. Iya. Mila sasampunipun Bagong menika kula wau prasapa utawi sumpah. Kakang Semar mugi dados neng kawuningan kayangan geger. Kathah sangganing para dewa dewi ingkang boten kiyat nampi sumpahipun Bagong sami kepelajar nungsang puyang ninggal dateng kayuwanganipun klebet Suralaya horeg. Rungkat Bali Martiyukunda nalika semanten tumuli kula niti priksa dhateng kawontenanipun jagat jebul Bagong ingkang ndhawahaken prasapa ing mekaten kakang kula nuwun sewu boten ateges kula wantun dhateng kakang Badranaya namung kakang kedahipun nglenggana dhateng kalepatanipun Bagong mila dinten sak mangke kula piyambak boten utusan dhateng sinten-sinten namung ingkang rayipun Jatimurti piyambak ingkang badhe amethuk dhateng pun pono kawan Bagong sak mangke kedah nampi pidana saking kadewatan krana sampun wantun damel geger kayuwangan satemah rengat Bali Martiyukunda Manik kakang Semar kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing pancen aku nglenggana lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya aku wene ana pangapura ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan aja nganti diwenehi pidana mergo nggone wis keladuk wani nibake sumpah aja ya guru wene ana pangapura ngopo to Pak aku arep dijak nang ndi ya Pak kowe arep digawa nang kayangan alhamdulillah cah kae radong kok ya kowe kok malah alhamdulillah ki apa lah arang-arang wong sing ngerti kayangan ki pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan kok tapuk sandal cangkemmu ngapa ya Pak ngapa ya Pak kok ngapa ya Pak terucat ya ngapa ya Pak kowe diboyong Bathara Guru neng kayangan kuwi arep diwenehi pidana mergo kowe wis tau tate suki lagi wae sumpah nek kowe arep gugat neng kayangan nek ora entuk probeya nggone bakal bangun aku ra isih lelek karo kowe to mulo edano sumpahku tekan kayangan Pak nyatane dewaning dewa mudhun neng kene kok aku wis ngandani karo kowe ucapmu iki padha karo ucape Semar mulo nek ngucap ngati-ati kowe diunggahke nang kayangan ki arep dipidana. Arep cemplungke ana ing kawah candra di muka. Asik. Aku lho ngados dasare, Pak. Wah, jan bocah iki candra di muka ki apa le? Candra di muka ya, Pak. Candra di muka ki neraka. Waduh. Ngapa e salahku? Kowe sumpah kuwi mau. Ameh sumpah kok. Misah sumpahe Bagong kok gawe geger kayangan. Bagong. Pripun? Mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ingkang sak kepenake dhewe weh lah ya mah yen kita ora gelem kita bakal ulun rudo paripeksa jalanan prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara para jawata ingkang bakal ngrudo peksa kelawan kowe Bagong kula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jeneng dika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya kosek adile wong luput ki njaluk ngapura
mongko sing jaluk ngapura ora anakku. Sing makili bapakne jaluk ngapura iwadene adreng. Nggonmu kepengin boyong karo Bagong. Saiki ngene wae. Gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe, kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora, aku tak nanting karo anakku. Bagong, pripun, Pak? Nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sago apa ora? Sago. Hei. Ora. Hah? Ora. Ora. Engko. Nek kowe diboyong ning kayangan sago apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora sago, tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso kecekel tukang mancing dinggo umpan ora tekan gone kanggo ngomong omong wae cacing kepidak menungso ki ngolet butuh mbales Pak aku ki menungso kedunungan perasaan aku ra nduwe niat gawe geger kayangan niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembatan mula nek nganti aku arep digawe ning kayangan aku ora sudi Pak. Aku mah nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem tok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku iki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetane atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan iki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa. Terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Ismaya karo Tejomaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil, ora duwe hak tumraping kayangan. Ning mergo saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora mergo kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Ha? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badrana ya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar mergo kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, mergo aku ijek urip ana ing jana luka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak bibiti perkara karo Semar sirmu lak ming kepengin jongko karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bunga hatimu seneng pikirmu mergo kala mangsa kowe jongko patine Semar. Bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetane atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan iki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir, kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi to kuwi? Pinter Sumari asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki sithik iso dibalekke dienggo menerjang. Mbok rasa omong kok aku susu mangkel lho ora omong.
Kowe nek omong wewaton ngawur tur wewaton menyep-nyep jeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karu-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah lak tegese dewane dhe ora ngopo-ngopo to. Upama sumuk rak mung ngucul klambi to. Kowe senengane gedhek-gedhekke perkara. Nek sing salah romba ngaku Mbok Bagong, Mbok Gareng, Mbok Petruk, Mbok Pandhawa, Mbok gedhek-gedhekke permasalahane, Mbok gedhek-gedhekke perkarane. Pamrimu bimeson jongko ringkiye Semar. Bagong tak tamengi. Bagong tak betengi. Ayo boyongen anakku. Boyongen. Anakku Bagong boyongen neng kayangan. Waton kowe iso nglindhengke mestakane Semar. Waton kowe iso nglindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong. Gugu karepe dhewe. Kulo besmi Bali Resmanipun Dura Bagong Kakang Semar. Matur nuwun, Pak. Sembanuwun, Pak, sembanuwun. Nek mboten nonton Bapak, dados napa kula? Matur nuwun nggih, Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki ngono, Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge terus? Apa? Lho, apa jenenge? Peribahasa ae lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelip menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Heeh. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabéya nggo mbangun desa. Ngerti, Pak? Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis engko gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki probiane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urik to kowe kaya ngono kuwi jenenge. Kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong gonamu ora. Ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro, dalem, Pak. Rene. Bathukmu ndi? Nggih. Mungsuhmu kok ora baen-baen para dewa, ya? Nggih. Dilat mbun-mbunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani. Nggih, ngestaken dawuh. Mbun-mbunan kula, Pak. Wah, maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng iki kok aku arep ngajar dewa-dewa, Truk. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak umir. Ngene. Loro dikae yo aku ora. Wis,
Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Truk. Ketetesan soalnya. Kula mboten lega raos sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo. Kula nyuwun dipun dilat. Sebatas kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin. Iki anakmu apa? Iki ki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Engko mbok menawa melu perang ya nem. Nggih. Mangga iki Lurah Semar kula aturi dilat dateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nem nun batuk. Nggih. Lali kula. Nyen pangapunten Bapak Semar nggih batuk. Ngono bungkuk ora. Ngene wae mer. Ya saiki dijajal kadegdayane. Bapak ora ana menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mir. Kowe kok ku mawani ora. Kaku jengkelmu, Mir. Wong nyeneng penyani wong kula niku kaliyan bapak menika sampun kados anak dhewe. Amun de panyongkro pun sing boten-boten. Niki ming demi keamanan supaya mengken wonten dewa sing mlebu wonten ing bale wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi. Kula wusu. Oh. Bojomu iki anu apa gong pian? Olahragawan pencak silat to. Heeh. Wah kuwi potok pian. Ngarat botoh papate pral ngono. Padha aku. Aku ngarat kerupuk walu. Oh kerupuk e. Aku wae kuat lho. Mung kerupuk kok dipamerke. Petro dalem, Pak. Nawa gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala. Dewa dirampungi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aku muling karo kowe ya. Dewa iki malati, nggih. Mula nek ngantem dewa iki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kuwi wis dipestekke karo sing gawe urip nek dewa iki pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus nggen pundi? Ngantem dewa iki dodo medun. Dodo medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk waton dodo medun. Ya terus ya. Ha iya. Omongi. Nek diantem nggon weteng ora apa-apa, nggon pupu ora apa-apa, diplotot wae. Yeah.
ing prawadya bala. Pak Sur tambur myang suling pepanden talutak miwa bandera kakondo warna-warna pindo jala triana sri kawuryan om om Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Ah, merkencong warudayong pak pong buk boleng kali jodhe sapa sing gawe. Pun apa ini? Mboten nginten babar pisan bilih. Ponokawan Bagong berguguk mutawatun mboten purun kula boyong wonten ing kayiwangan Kakang. Ah mesti. Ampun jenengan menika kula kinten nggih kurang gawean. Nuwun sewu. Kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun mangres sangganing para titah? Kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkarane Bagong ing atasipun Bagong menika namung darbe kepinginan. Kepengen bangun desa tumuli ndawahaken prasapa. Monggo sumpahe Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing kayiwangan. Lajeng panjenengan golek dak-dakaning pasulayan dianggep Bagong nerak pacak nerajang perbatang. Tumunten badhe dipun hukum dening Paduka Pradi Pramesti Bathara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa ta? Kula kuwi tak nyuwun pirsa. Kakang Naruto, menapa panjenengan mboten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin mboten gathuk, tuwin mboten condong, miwah mboten mathuk kaliyan Kakang Semar. Ah, talah. Lutut. Lah terus lupetipun Kakang Semar menika menapa? Cobi kula nyuwun pirsa. Wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun mboten jenak. Semunipun mboten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian kayangan panjenengan lepataken luwe-luwe sing digegayuhan ponokawan. Ah, menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinarya gada pemenang dinggo sewenang-wenang menika mboten mrayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gething dateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-unduane ya sarwa ora becik, ning nek tandurane kuwi apik, undu-unduane ya sarwa murakapi, menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika. Nek panjenengan tansah nandur gething kalian Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho, panjenengan menika mangke badhe kewirangan. Nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon mbebecer dhateng asma Paduka piyambak. Kakang Naruto, menawi mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tertentu Kakang Trodo ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jernyatanipun kula menika kami itu aning kayiwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi Adi Guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih ketaule kula emutaken. Lamun ada Adi Guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa wewarah nampik pitutur becik, ah nggih monggo, monggo panjenengan ing nggarai pangwaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan menika mangke nandang wirang merga saka pokale ponokawan, ah ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodho Kakang. Ah nggih, monggo-monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murka semanggaaken. Indra kula wonten timbalan. Brahma wonten timbalan pukulun. Yama Dipati wonten timbalan pukulun. Penyarikan nggih wonten timbalan. Aja nenggeng cicir. Ulun keparengake dina samengko kita ngrudha peksa kelawan Bagong. Upama to dulure Bagong kabeh sartane wong tuane bakal dadi pepalang. Ulun paringi purba wasisa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten pukulun menapa dados dhawuh paduka badhe kulestaken. Ih, mekaten pukulun menapa dados paduka badhe kulestaken.
Inggih Pakulun ngestaken dawuh. Inggih Pakulun ngestaken dawuh. Eh, sekarang ada menyang nek ada wani karo Kakang Semar. Ada menyang ngono nek ada kewirangan apa aja dundang Narada. Kakang Narada mboten tuwun. Mboten, mboten kula tak dados penonton nggih mawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Ah, mangke menika kula ning kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Narada ora melu-melu, ora melu garap pun cekap semanten. Nengaten panjenengan mboten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek. Waton pernyanyi Adi Guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu. Nek pakartinipun Adi Pramasti Bathara Guru menika mboten sae nalisir saking ngranggring kautaman. Kula nuwun sewu, kula mboten melu. Mekaten kakang inggih. Nengaten lenggah ingkang sekeca. Kulo piyambak ingkang badhe bondo kelawan atmajanipun Semar kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kekiatan mergo atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Monggo, monggo. Ajeng mancemluke kawah, ajeng mancemluke wajan menika. Panjenengan iki gadhe purwawesa. Wis kana, kana Indra do menyang kana. Kowe do ora mikir wae piye? Ming smaguh karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru, kowe ora ngerti ya mungsuhmu kuwi ora wong baen-baen. Ketoke mungsuhmu kuwi ming nala gareng karo Petruk karo Semar. Ah, arep do mlebu ICU ana do mangkat to. Remuk kabeh kowe. Arep yo mau diwati ku tong jabut nyawa, ah kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nala gareng. Do menyang Indra Brama yo mau diwati penyarikan mangkat dina iki, dina iki. Ngisraken dawuh paduka Hyang Adi Pulu. Daya mak pong mak mak pong buk bolang kali cede sapa sing gawe nangka bosok dikopiok kari betone remone ra lakon apa to Hyang Prasi Bathara Guru iki pendak-pendak dikandani kok ora gugu ae wis tak tontone wae kaya ngopo kanan kedadeane. Pacarian putra lamun kawakasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta Dewa do tekan kene ya Tru. Heeh. Monggo dewa iki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabui karo celeng gudiken iki. Mumergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Oh, jane ikhlas ora ngewangi aku. Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ana. Wis mandi kandhane ro bapak didilat bathuke mbun-bunane ro bapak men dadi wong degdaya barang tekan ngene ngundhamana wis setan kowe.
Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngopo jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to? Jane sumpahku ki ora ono apa-apane. Wong aku meng ngomong apa anane? Ning mergo guru ki jane meng golek dadakane ing pasulayan karo bapak. Mekasan sumpahku ki dienggo dadakane ing pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku ning mbelani bapak. Ayo. Ayo. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bun-bunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya, Reng. Kowe iki ora kok ming ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya, Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Syamgra. Waduh. Ora tak siapke linmas-linmas ki. Arep do tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencang kemu, ka kok cangkem. Suram Sembrono, minggira nek pancen kowe moh perang kowe mundura. Tantangane karo Petro. Heeh. Pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya runanggono magawe gelarira wangwang ong Iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ayo. Sing ngarep iki kok cendhik. Om ngono kuwi gumantung wong-wongane kok. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarikan. Oh, Pak Cari. Utu. Bathara Penyarikan. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi bolpoin? Ayo. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Ndereke sapa-sapa tau ketemu Rudiwa, ndereke Dura Janaka ketemu karo Dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya? Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Mongko mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ai sapa? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entong, musuh tukang njabut nyawa. Ha iso karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ki ana ora sang ucatut. Nah. Arto ku kok anu nyatut untune ya Madipati. Deke sadurunge njabut nyawa aku ak njabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung. Udus kowe. Kuwi senengane nek dikeplak mbales, mbales kemestaka. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala garing tak tampa. Pangestuku tampan ana. Lho nggih. Bathara Penyarikan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Brahma bekti kula. Yo nala garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula. Yo Petruk ulun tampa. Bathara Grama Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Yo Bagong tak tampa. Pukulan Yama Dipati bekti kula. Yo garing tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula. Yo Petro tak tampa. Yama Dipati bekti kula. Yo Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wah, jabut nyawa jabut untumu. Wonten menapa pukulun? Nala garing pripun? Aku entuk dawing wang pikulun Jatimurti. Ya apa pundenku? Nggih. Kinan bondo karo Bagong, mergo Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering kayiwangan Suralaya.
Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candra di muka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange karo ping Bathara Penyalian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brama lan Kakang Pulun Bathara Yama Dewati. Yen kowe puguh ora menake Bagong aja takon dosa, kowe ngerti? Pukulan Bathara Brama kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa lolo garing. Setyaki tinunun waduh gadhaniro wirang tumandang ben matur ya setyaniku garwaniro amen gareng kok suluke Setyaki amen ketok ngleleng ya ora Sri Baladewa Narpati nah iki ngopo iki ora rasa werna-werna to Gong nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adhi kula Bagong. Ora mawas, menapa menika dewa, menapa menika wadhe, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa, sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madya padha ngluputke Bagong mendika pawadan gone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, mbok terus neng. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena apa kok dewa iki padha sengit karo Semar iki jane masalah apa? Luwe-luwe Bathara Guru iki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahnya apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, kamu wong arek gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arepmu piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa, sing nawedeni apamu? Ora minggat swara aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke siap, Reng, eling, dodo mentuk. Panganan wae lah. Aku brutu ya. Iya iya. Kene merganing patimu mang maju, kula ladeni Bathara Penyalian.
cabut nyawa mu cabutan. Awas. Oh. Wedan. Kang. Ngapa kowe muda kowe? Bingung aku cara musuh dewa doyak terus gregeten tak pelotroke katroku jarene wong tuwa ki nek musuh bangsa alus ngono kuwi ki jare kon budhe ditunjukke sik ditunjukke kaya apik-apik kok kaya kutuk to geng kutuk ndasmu man mangkel ben nganu aku ra entuk kesempatan ngantem e. Yo mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditonton ya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan. Jabut nyawamu sukmamu sing tak ku. Gong, ora wis didilat. Bapak nunggu bun-bun to. Jajal nggo ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabutan nyawaku. Oh, lakon mati. Ayo, tak selenggarake regane nang kene ku, Badra. Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar hilang nyawamu. Gong. Lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira, iso. Lho. Isih iso omong, isih nyawane papat e. Lho. Weh, latar ah, wen jabot aku ora mati, tak jabot kene. Aduh, ayo. Gong oyak-oyak kakang yo mau dipati. Ki sapa iki? Bromo. Wedian. Kowe iki Bromo? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Bromo Kumbara. Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu? Kowe nek ngamuk mataku lamur po ya. Petruk sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur senane ora. Piye tuman dibaleke nyawane? Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ra geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen dlepe tak jabut. Angking manggil ku. Ayo. Apa ya wetane nek ora ngono dadi dewane aja ora sangepe nae dhewe ya. Ayo. Piye nek ngene iki? Woh, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus? Mayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu ra iki. Ya.
seko ten prayitno semuriris semuriris seko balik titi yoni gondo yoni ngong triso nyompur nomo sasi kilar-kilaran yang tengah latar piye dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa iki karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar nggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong iki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso diindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menopo kanjenipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Heh? Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Ah, mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya to. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alesan anakku Bagong. Pak, kan nanti pak sing nukake semen sapa pak wis ben nengke wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho menawi Kakang Semar purun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dhateng kayuwangan. Apa ora gelem iki anakku sing tak tresnani sing jeneng wong tuwa iki notohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel pukulun. Mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben, Pak. Tak bilanane adiku. Bapak wae sing lenggah ning omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan dadi mati ki wong loro sisan. Kuwi ki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia dengkulmu ora. Aja nala garing aja petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae, Pak, wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggane omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong mboten namung Kiai Semar Kakang Semar nanging lebet nolo garing petruk kedah kula boyong wonten ing kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingkang dados panyuwun kula menawi mboten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye nolo garing wis ora apa-apa Pak wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Ya wis ndek ide ngono lho. Nek kuwi arene kayangan iki dheke wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki kudu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nolo garing karo Petrus sing munggah ning kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nanging ngaten kula aturi bidal, sak menika sarang kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayo. Oh.
Kowe saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning kayangan iki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngikhlasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya to. Anjen setan ana. Lah witen opiye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng kowe sing ngomong. Kukulon kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngopo-ngopo kok dititipi anak. Ngopo? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong. Ora rasa kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang Ruktinen Karang Tumaritis omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelak aku antara. Lah ngopo? Aku ora nduwe kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggu gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya antara. Ya bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong papa ya antara. Ya. Wis rasa nangis. Ora aku menggaya. Panjen setan tane ya truk mangkat yo nderek bapakku ndak bapak ana apa-apa. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan ngomahku iki ngopo? Eneng ngopo lan wigatine apa? Moro kake kowe matura karo aku Sorowito. Ora ana apa-apa kok, Gek. Ya ming sepi. Sepi tegese. Nang omah iki sepi nglangut, mula terus aku dolan mrene. Wit mawe esuk tekan sore kok ming delok TV terus. Ora ana kegiatan liyane. Terus entuk warta apa? Ana berita apa? Mbah. Lho. Jare delok TV. Aku ming delok iklan kok. Nek berita tak pateni, ngono anggere mulai iklan tak tonton. Ayo. Kepengen tuku apa atau apa ngono iki lho, Gak. Oh, ngono ta. Ya rasa sok tetuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Rasa nggo tuku apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nrethek mrono-mrono ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta. Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau dulem-dulan ning omahku ki jane ngopo to, Lo? Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparu do sapa. Hah. Sapa kaya pitik. Maksude do dolan ning omahku ngono lho, Gek. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu. Biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bata. Are tok nggo ngapae? Bata kok gedene 50 senti. Are tok nggo ngapa kaya cor-coran? Ya saura-urane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bata ya gawe bata. Men atine ki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakal sepi. Tur ya ana bab ding lung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kahanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malam Jumat kliwon wingi. Haah, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Lah aku bar menehi sajen kalau kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamriku ya golek impen. Lah kok tekan tenang.
nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kandhi kanyono-nyono kok. Omah kene iki kaya ketekan nalindra. Nalindra tenata sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nite kereta kencana jeluk ana ing omah kene terus mlebu terus sak pejagong karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku tak mat-matke ratu mau dudu ratu sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak jek jumlek ora tau sapa mrene nek ketemu karo siwone ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatannya aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kanthi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus lah ya jagongan karo aku sak uwen-uwen. Mongko blas to, anak Semar iki ora ana sing tekan kene. Mongko jane Semar iki adikku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo pakdine, ora ana sing ngaruhke karo pakdine. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi jan-jane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anak ini Semar. Ya arepa kowe karo aku ki mapan ana ning tlatah sabrang ning dipestheke utawa ditakdirke dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nek le pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arepa kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Ning kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca urip ning alam padang kowe diparingi aku. Heeh. Semar njaluk kanca duk nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Ho-ho. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Bilung kuwi padha. Oh, mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. Sama saja, sama saja. Ngono lho maksud e. Ho-ho. Ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cah edan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk, kursine diusung, wong kae iki wong nekat ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandhakwa lho. Pandhakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba e. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin, mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Kok. Hing. Rekat lambaing rata tanpan lara. Prapteng sukune ngargeram kang tumingal. Ong Iram kang tumingal dendeng saingga praja. Ong ucap katarita nalika semanten. Eling-eling ki lurah togok niki Sang Hyang Catugoro ing Jawantah. Sak ciptane dadi sak sediane ana. Ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayuk. Dada sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking katebian. Mangono pangudas marane ora liya kejaba mung ki lurah Bagong. Ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan jurang porong. Mangkono pangudas marane ki lurah Bagong. Assalamualaikum, Wong. Wong. Aku rawuh, Wong. Wetegak. Wah, cangkeme wis ketok. Ngandel ora. Rak ming padha karo di isin-isin kita kowe, Gong. Lha kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wah, wah, aduk liwat niki, Wong. Lawange ndi, Wong? Lawange ngarep kuwi cah edan. Oh iya, cah kentir.
aja tok wangsul ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, Wo. Slamet, Gong. Mengestune Siwa. Wilujeng, Wo. Aku ngaturke bekti ya, Wo. Yo, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Weh, mbiti, bilang. Andeng bilang lali aku. Slamet, Wo, bilang. Diku katur ya, Wo. Tak tampa Bagong. Mengestune wong tua tanpa nono. Tak gegem dadak. Kowe kok cilik terus to, Wo? Ya karang kaya ngene iki wujutane. Heeh, sing penting sehat, sehat ya, Wo. Heeh, sehat. Ge wis tangane ning dodo. Ing. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wing sepi. Sumimpen lenging kalbu pambukaning warana. Hong eling-eling nadyan wujuding panakawan parandiri diwa ngejawantah mila sakciptane dadi saksedyane ana katarima panyuning kelurah Catu Goro ilang wujuding kelurah Bagong nenggih panenging Pandhawa satra ing Madukara Raden Janaka. Jan arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa iki, Gok? Ngilowo-ngilowo mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngilowo. Kowe ra gaya. Kanggrek kurat Janaka kepruk boto kowe. Tenan aku gak nek dak sepele iki ngene iki. Lim laku kok njur halus. Tegak. Wis ben nengki wae. Ngopo? Aku ngaturake gegeng panuwun. Ingkang tanpa pepinjan toke. Padha-padha. Aku tuturno dalan sing anjuk marang kayangan toga malah jijiki Gus benengke wae ora. Ayo melu lak aku tak melaku kowe ngetutke aku. Iya to Raden Janaka negi tindak maring kayangan. Lamun cinendro kaya sekar puspawarna. Rasa nggo gendhing. Ana ana ora. Kuwi nganggo gendhing puspawarna barang apa? Raden Janaka tedhak dhateng kayangan Suralaya mawi gendhing lewung. Wes jan malah ora karu-karuan. Dilewong antiku. Gong, Bagong. Orang ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwaju. Iya, Tegu. Murayu dibudhalake. Bebarengan padha numpak bis malam to. Wis gek menyanggok malah kowe iki ruwake omongane Raden Janaka petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo, yo melu aku. Ayo engko tak duduke dalane anjung ning kayangan. Iya, pancen mengguno.
mau tak dandani liyane. Kok dadi wong desa do guyu kabeh. Janaka kok polahe sak karepe dhewe. Nang tung jen. Nang tung blakon tak tung jen. Nang ngapa emang degak? Lha mlaku ku biasa wae. Uang desa do nang pinggir dalan guyu kabeh. Dong rasani Janaka kok edan. Gah aku nek ngono kuwi, engko tak walik tak dandani demit. Gah. Ora kok ngono kuwi. Aja lali suarane. Togo. Ayo budal Togo. Ayo mangga ora. Kakang Ismaya. Sakmenika monggo kula aturi amriksani rawuh paduka Kakang Ismaya anggenipun kula boyong saking Janaluka. Estunipun boten wonten legeting manahipun ingkang rayipun Manikmaya anggenipun kula badhe gendhak sikara kelawan Kakang Ismaya. Malah sak mangke kula lenggahaken wonten ing Bali Martiyu Kunda Manik Kakang. Lah kok dadi kaya ngene kahanane. Nek ngono aku ngaturke sepira keluputanku aku njaluk ngapura ya Bathara Guru. Dene aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Ndak kira nek pancen kowe iki wis duwe rasa gething keburu sengit karo Semar nganti pendak-pendak aku duwe panyakra bawa sing ora apik kelawan kowe. Estunipun anggen kula mboyong dhateng Kakang Semar menika namung badhe kula kanthi monggo kanikmataning kayuwangan menika dipun raosaken sesarengan. Jernyatanipun kula menika tasih rayi Kakang Ismaya piyambak. Panjenengan lan ingkang rayipun Manikmaya menika tunggal yayah kelawan rino. Mboten wonten jamak limrahipun kula badhe anyeng saraken dhateng Kakang Ismaya Kakang. Nolo gareng, dalem pak. Jebul tekan kayangan kok ora dikapak-kapak ke malah disugoto sing becek sing apik. Diombyong karo para dewa dilenggahke ning Datuloyo Bali Martiyu Kunda. Waduh, iki marmer apa-apa ya tro. Kok dadi sikilku kok angrak, anu drijiku ora tak nggo nyengkerem ki kepleset. Ayo wong kayangan iki apike ora kaya donya kaya reng. Ming mergo sikilmu kuwi saking dene. Haae diantenan kok ambune wangine kaya ngene, garu rasa mala. Lho, iki arep dupa ning dupa sing wong donya iki ora duwe. Dupa? Haae. Mula kowe karo aku iki bareng tekan kene disubya-subya kaya ngene terus nyes atiku kaya ora duwe rasa kuwatir. Neng dalan mau melaku kelingan anak-anak, kelingan bojo ki rasane grantes bareng neng kene iki Iwang Bulur Bathara Guru paring dawuh kaya ngono terus atiku rasane mak wah kaya disiram tirta wayu sewindu. Terada. Kelawanen dawuh Kakang. Lah kok ora kewetu ucapmu sithik wae. Monggo aku tekan kene lho Narada. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula konjo. Iya tak tampa. Bekti kula katur piye kula Narada. Iya Nala Gareng. Bekti kula katur piye kula Narada. Iya Petruk tak tampa. Pangestune sampean ana ya. Kula pun dinggo jimat. Nggih, kula pun dinggo jimat. Kakang Semar. Estunipun menapa ing kula aturaken menika tumus dumugining batos. Mila wiwit dinten sak mangke kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten panyakra bawa ingkang boten sae. Tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar, ya. Sepisan meneh aku njaluk ngapura. Nek tono lupute Semar Badranaya, nggone duwe panyakra bawa sing ora apik tumrap kowe ya Manikmaya. Nuningi, mboten dados menapa Kakang Semar. Malah sak mangke kinarya ngetingalaken bekti kula dhateng Kakang Ismaya. Dinten sak mangke Kakang Ismaya badhe kula sugata dedaraningpun para Jawata. Inggih menika pun jambu dipunirmala pelempertangga jiwa kembul sesarengan kelawan ingkang rayipun Manikmaya wonten ing Bali Martiyu Kunda Manik. Waduh, truk.
Ardi Suguh jambu mete, metemu. Jambu apa ya? Jambu diponer molo, jambu mete. Jambu diponer molo lagi apa terus? Wih darani boro diwo. Karo apa mau? Pelem apa? Pelem bertonggo jiwo. Pelem bertonggo jiwo. Wah, rasanya kayak ngapa ya terus? Ya kurang ngerti. Iki kanu gerantu merapi ngawai diwil. Orang ada manusia yang untuk merasakan jambu diponer molo. Pelem bertonggo jiwo ke jambu awai diwil. Berarti awak dhewe iki dadi anake Semar ki wah bejane ora kurang-kurang ya to. Heeh. Menapa kula nggih dipun parengaken nglincipi? Ngicipi. Ngicipi jambu diponer malah apa ulun? Nulo garing, ulun keparengake. Plemertaka jiwa, ulun keparengake. Wah, tekan omah Bagong arta ababi. Terus Bagong takon mambu apa ya, Reng? Iki abab jambu diponer malah pelem bertangga jiwa. Belum tahu Bagong-Bagong nek mangan ming pelem pentil we di dilatih sak telutuwe. Ayo ayo ora iso mangan oyawake dhewe mulane kuwi. Eh, iki tenan apa piye guru? Menapa ing nglaturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Aku ora njaluk lho mengko ndak dikira aku kepengin ngempek kamukten kayangan ning wadene aku mbok paringi ah lho piye mengko ndak ora prayoga kedadiane nek aku ora ngrahapi apa sing mbok paringke karo aku Manikmaya miat langen ning kalangguan aklar andan moncar oh tinon ler kekonang surum soro tetan padang kasoran pacaring purna menggekono dasari mongso katiko ing Indro wonten timbalan Cawisno dedaran ingkang wusulun cawisake jambu diponer mula pelem bertangga jiwa dimen didahar dining kakang Ismaya lan nolo garing apa dini Petruk nuriki ngistaken dawuh pukulun inggal budalo Bathara Indra mari koten prayetno smuriris koten prayitno semuri resiko balik titioni gondoyoni trisonyo purnomo sasi meniko kakang sambun kulo cawe saken ayo matur nuwun kalian meniko unjuk antirto kamandanu yitirto amarto ingeng kakang Semar dereng nati ngunjuk jernyatanipun kakang Semar lenggah wonten ing jagat. Ah. Lah ngrasake kaya ngapa to Tirta Amerta. Tirta Kamandanu umben-umbene ning para dewa. Waduh. Jambune gedhe-gedhe ya, Truk. Heeh. Kuwi telo apa pelem, Truk? Lonjong kaya ngono. Ae pelem Retangga Jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh, nek cara ngene dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa kae ta, Truk? Ah iya. Menawi tetelo mekaten Kakang Ismaya tumulat kula aturi ngrahapi Kakang Semar gunjang kancing langit kelap-lap katon lirkin sanging risang mawe gandrung ing den rahapi dening Kelurah Semar Badranaya nalika semanten datan prayitna Kelurah Ismaya nalika semanten pelem bertangga jiwa jambu diponir moleh ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah satemah Kelurah Semar andahar daraning para Jawata plak kapidoro datane nget
Semantur ugi kelurahan Nolo Garing tuwin kelurahan Petruk ugi datang enget Purwodo Sino kaget pikulun Bathara Nuladawa. Ayo terus ndak selantek. Bapak dokoh banget ya. Dan limpat dikoyo ngopo kakang ismo ya ora ngerti marang legetane ngati ning manik moyo kena daru beksi wekasan ora eling Purwodasena Indra wonten timbalan ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile papano ana ing pinggiring candra dimuka wayane mangsa kala ulun pribadi kang bakal nyemplung ngake menungso ingkang murang tata iki Bathara Indra. Sewu lho, Di. Mboten reges kula menika badhe wantun dhateng panguwas paduka di Pramsi Bathara Guru menika mboten. Namung lha kok kados mekaten kedadosan ingkang tumandhu wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Mangka menika papan suci. Menika papan ingkang mboten nate kelepetan ing dedosan. Lha kok panjenengan ingkang ngregeti dhateng Bali Marti Kunda Manik kanthi lampah kados mekaten menika kala wau. Kula menika sampun ayem, kula menika sampun tentrem. Paduka di Pramisi Bathara Guru paring dawuh bilih boten badhe gendak sikara dhateng Semar. Malah Kakang Semar badhe dipun mulyakaken wonten ing Kayiwangan. Nah, tentrem ati kula. Ning lajeng panjenengan ngaturaken wujuding Plemertangga Jiwa Jambu dipun Nirmala. Sarang dipun dhahar dening Panakawan ketiga tumuli Kantaka boten lemut Purwodasena. Ah, dalane pun mampunten menika lampahan menapa? Menika lakon menapa cobi kula badhe nyun mriksa. Lah kok panjenengan di Pramisi Bathara Guru menika mentala dhateng kadang piyambak. Ah, lah wah mboten cocok kula nek caranipun kados mekaten. Kakang Nurudu, sampun to. Mbok inggih sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah. Jer menika ingkang kula jangka salaminipun gesang. Kakang Nurudu kula aturi kendel. Kala wau sampun maring dawuh tunggak waru tunggak dadap mboten melu-melu mboten melu ngarep. Ala becik ngelampan menika badhe kula sandang piyambak. Ah, kula menika namung ngemutaken. Sampun, sampun Kakang. Kula mboten betah dipun emutaken jer panguwasa tunggal menika wonten astanipun pun Jati Murti. Ah, monggo, monggo nek ana apa-apa mang rasake dhewe lho, Di. Bathara penyarikan iya wong timbalan ulun kita ngangsek gen kita suwan ana ngarsa ulun ana pari gawe apa iya mboten nganti kanyono-nyono nalika semanten kula seba wonten sak jawining Bali Marti Kunda Manik kathah sanggyaning para jawata ingkang sami alok bilih wayah paduka ing Madukara suwan dhateng ayangan ora dadah ya konangan Janaka Janaka mboten trimah. Panakawanipun dipun gendhaksi karo dening Adi Pramesi Bathara Guru Janaka tertentu ngamuk wonten kayangan. Sepinten kekiyatanipun Janaka? Janaka menika namung titah. Menawi Janaka mboten narimakaken babar pisan kula banjut Kakang. Ah, jan panjenengan menika sampun wah, lha kepiye to kok dadi kanane kaya ngene? Penyarikan kula wonten maring dawuh. Janaka iki nen munggah ana ing Bali Marti Kunda Manik. Lho nggih, ngislahaken dawuh paduka wae mangan.
Widi sirep Kakang Rodo. Kenapa ini? Arjuna Soan. Hei lah kok Janaka kok kaya ngono iki. Ajarian Putra Karta Wekasan Miwa Ekotono. Ya kowe sanggene maya Wisnu Pratinto. Arjuna padha kanthi harjo sak praptaniro Janaka nenamit lamit pasang kaliman tabe tinebena ngilo duni dumawaing tawang tuweng bukulun inggih ngabdi pun Raden Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tompakarya bombong tias ulun kula nggih bombong pangestu ulun tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paribedayanana ing kasantosan prayogakna nggon kita lungguh sampun boten kirang kloso pukulun. Janaka wayah ulun Madukara. Padha kan raja sak prapta kita, Nger. Pukulun Bathara sapa ya? Narada, Narada. Wilujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabekti kula kunjuk pukulun. Ya ulun tampa gawe gedhe ning ati kita, pengitulun tamana to ya. Mboten cetha. Pengestulun tampan ana kula pun dinggo jimat paripendayanana ing kasantosan Arjuna dalem pulun apa wigatine kita sowan sepisan tuwi dateng mantan-mantan kula wonten ing kayuwangan angka kalih angagengaken silaturahmi. Saiki kok kaya ora awat ya duga ngono ta. Dene ingkang saat banjure pukulun. Iya Janaka, iya pukulun. Apa wigati kita? Sowan kula mireng kabar. Tembang rawat-rawat bineto mbok bakul badhe dipundul. Sambiwara pawarto binandunging karno mili iki Janaka kan jijiki ta iki bilih ponokawan kula inggih menika pun Kakang Semarang nolo garing menapa dene Bagong katim anu sinten niku Petruk nding Petruk nggih pukulun menika katimbalan wonten ing kayangan Surabaya Suralaya Suralaya menapa Pasanggiri Yogya mekaten pukulun saestu kalresen menapa ing dados aturipun ingkang abdi pun Janaka jumbuh kain menopo ingkang kedadosan wonten ing Suralaya mugi paduka kepulun kepareng amedharaken ingkang sejatos dateng resa paduka ngadi pukulun ingkang semanten andadosaken guru-guru ning kayuwangan Suralaya ngandadosaken sak mangke kepareng paduka pukulun anyawiji dateng menapa ing sampun kang ngendikaken dening para sepuh ing sami nyebataken nipun guru kencing berdiri
kita kuwi takon perkara apa, Bukilun? Kula nyuwun mriksa. Kakang Semar menapa dipun beto Bukilun? Kok wonten keranjang wonten ngajengan Suralaya? Bukilun menapa leres? Yo, pancen bener. Semar Ulun Boyong ana ing Kayuwangan bareng lawan Garing lan Petruk. Acarya kado wekasan miwahi godhone. Suluk meneh. Wisanggeni maya Wisnu Pratinto. Ya Mas wicarane. Sami seswarane basa nawa. Ya bapak gonceng miring. Kok saiki jane sapa ta iki, Pak? Ah, jan ora. Jan aku kok dadi meriahe kaya ngono. Lajeng kula badhe nyuwun mriksa Bukilun. Iya, Janaka. Sakmenika Kakang Semar lan Nala Garing menapa dene Bagong? Anu napa niku Petruk menika wonten pundi dadi wruhananira Nun dadi wruhananira Nun wruhananira menika menapa Bukilun dadi pangerten kita inggih Kakang Semar wis ora eling lho Kakang Semar edan tegese ora eling Kakang Semar kuwi kantoko menapa sababipun Kakang Semar cantoko amargo kantoko beda karo cantoko kantoko kuwi ora eling cantoko kuwi kodho kula remen Bukilun Janaka lho wonten dawuh merga ulun ingkang gawe Kakang Semar ora eling sabab ulun butuh patine Semar Nala Garing apa dene Bagong Arjuna Wah mesti nesu Janaka Aung Semar karo Garing karo Petruk kuwi abdine kok malah di belakang iki piye? Panci kula jarak Kakang. Lho, kok di jarak? Babar pisan menawi Janaka badhe wantun kalian kula. Badhe kula pejahi babar pisan. Walah, sajaipun sampun murka saestu Adi Pramesti Bathara menika sampun wegah napa warah nampi pitutur becik. Janaka ora kleru ora luput karo dipanteni menika pripun? Janaka wonten dawuh Bukilun. Kenapa kita malang kerik ana ngarsa ulun? Nyuwun pangapunten Bukilun, kula supe. Bilih kula ngadhep wonten ing ngarsa paduka Iwang Pikulun Bathara Guru. Mugi andadosna ing kawuningan Bukilun. Kakang Semar menika abdi kula. Nala Garing menika abdi kula, Petruk ugi abdi kula. Menawi Bukilun badhe mejahi Kakang Semar kula mboten trima ning nek Garing kalih Petruk mang pejahi mboten napa. Terus bedane apa ing ngatasé Semar ora entuk ulun pateni nanging Garing kalih Petruk mbok keparangake yen to ulun mateni kalawan Petruk lan Garing mergi menika namung beborosi Bukilun. Bukilun, iya Janaka piye? Kula mboten saged kantun. Kakang Semar gesang wonten ing Madyapada, kula ugi gesang. Nala Garing lan Petruk gesang wonten ing Madyapada, kula ugi ndherek gesang. Mila menawi abdi kula tetiga menika seda utawi pejah dipun pejahi paduka Iwang Adi Bukilun. Bukilun kula mboten narimaken kula ugi ndherek pejah. Kita ikhlas karo nyawa kita mboten ikhlas sebab menapa Bukilun ulun tamani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi badan kita dadi swalang-walang
nun dadi sewalang-walang. Nek kathah mbok digoreng bukulu. Dadi sewalang-walang ki ajur tegese Janaka. Umekaten bukulu Narada. Kita tampani guntur geni guntur angin. Monggo bukulun kula aturi mejahi dateng jasad kula bukulun. Mboten nginten babar pisan bilih Janaka kuwawa nadhai guntur geni guntur angin. Janaka digdaya mboten kados dalu menika. Ah, mboten perkara digdaya ning guntur geni guntur angin niku ya ngerti. Nek wong sing ora luput, wong sing ora kleru niku ora bakal iso temomo. Naden mawi aji kekiyatanipun kados menapa kemawon. Janaka mboten klentu, Janaka ora luput. Apen jenengan menika sing ngusuk sampe naik dhewe sapa-sapa dipanteni, sapa-sapa dipanteni. Janaka kula wonten dawuh bukulun. Kita ora temomo ulun tampani duntur geni guntur angin. Kita nganggo tameng apa? Kula mboten tameng menapa-menapa bukulun. Sejatosipun namung kula pasrahaken dhateng purbaning Wang Mohonus. Anggen kula gesang wonten ing madyapada menika persasek. Dagang tuna andum bathi. Nek bathi-bathine ayo padha didum bareng-bareng. Nek tuna ayo padha mbudidaya supaya entuk bathi. Ah, bocah iki anggere gawe ukara ora iso ngartekke kok penake ra jamak-jamak ora. Ulun boya bisa mateni kalahan jeneng kita, bukulun menawi paduka mboten saged mejahi dhateng kula. Menawi panjenengan mboten kepareng ngunduraken Kakang Semar lan Ponokawan kali menapa panjenengan kedah kula tampani pusaka kula bukulun. Lagi iki lho Janaka arep manah kok kuwalik. Aduh. Wis mayu wonge kok aduh-aduh ora. Ah, sing ana wulune iki ra ya mburi. Aku sing ana wulune keke ngarep. Ate nek kena meng geli. Kesusu bukulun. Kok sik deleke panahe deleke. Inggih bukulun. Lungo kisar. Inggih bukulun. Janaka, kula wonten dawuh bukulun. Yo tak takoni. Ulun ki sapa? Bathara Narada. Jenenge liyane Bathara Narada. Ponijo. Ponijo dengkul kita aku ya. Sinten bukulun? Kaneka putra. Nah, Kaneka putra bukulun. Liyane meneh. Kaneka mawarna-warna. Kaneka resi, Kaneka resi. Ya sik, tak takoni. Dewaning segara, dewaning banyu iki sapa? PDAM ngawur Bathara Baruna. Lupa bukulun, lupa dengkulmu ora. Dewaning geni, ayo saya takon dewaning geni sapa? Pemadam kebakaran. Aidian ora kosek kowe jane sapa to? Kowe iki sapa? Bukulun kula pun Arjuna. Arjuna apa Hartono? Hartono bukulun. Saya kayak suarane kaya ora pangling aku. Wong gleglah gitu. Kowe sapa kowe? Bukulun kula Janaka. Hei Sora. Kudu Janaka kowe. Ayo rene nyedarene. Nggih bukulun. Ayo mangap. Ah. Janaka kok untune doting pentali terang-terangan. Ana sing wis dijabut barang. Untune Janaka. Buk
pukulun kekilapan menopo paduka pukulun menangka datus kami tuan yang Jawa tepukulun tentu kemauan paduka pukulun sakit mau datang batas kula pukulun. Setan ini bakong lagi. Pukulun tidak boleh ketawa di sembarang tempat. Wah, lah mula ket mau kok tekoe kok nembang dhewe. Suluk-suluk dhewe, trembelane lah. Wah, lah kowe iki lek sandangan nendi? Pukulun kula dipun bantu. Sapa sing bantu? Masyarakat. Orang ngawur. Kula dipun bantu dening nggih menika dewa ingkang sak menika ugi dados Tita. Tita sapa? Titanium. Sapa? Siwa. Siwa sapa? Siwa Togok. Walah, Kakang Catugura. Wah, cacake adine diboyong ning kayangan ora trima. Kowe sing sowan Brana. Inggih, Pukulun. Terus kandhane Kakang Catugura piye? Kula kinen minggah wonten ing kayuwangan nyuwun wangsulipun bapak kula. Sapa? Prabu Pandu. Pandu dengkulmu masa ta? Sapa? Semar. Oh iya, ngerti nek aku Bagong dadak takon. Semar karo Petra karo Gareng ngajak bali. Ora dinehke aku gasro nang kayangan. Ngamuk kok gasro ora. Ngamuk. Ah, wis kono. Nek arep ngamuk, ngamuk. Betara guru ke doyak. Nali, ora kecekel. Ngoya Betara guru kok nganggo ketawang. Nganggo sampah doyak. Pukulun kula nyuwun sementu. Apa? Kula nyuwun sepatu. Ora ana. Kula lungsuran nggih gelem pukulun. Ora ana kok udu Janaka kok njaluk sepatu. Arta ngopo? Ajeng kula dol teng klithikan pukulun. Dinggo tambah-tambah tumbas semen pukulun. Ais dengkolmu ana dhewe yang ana. Kulon Bathara Guru panjenengan kirang tanggung jawab padahal kula sampun positif mengandung. Kulon Bathara Guru teng pundi Semar, teng pundi Ponokawan Petro karo Bagong, sampeyan ora menehake anu Gareng, sampeyan ora menehake Gareng Petro Semar aja klakon dosa ana dewa tak. Aduh lali. Ono dewa tak ngelegane ngatiku. Janaka aja kaya bocah cilik. Aku pancen kudu bocah cilik. Iki wis tuwa, iki wis gedhe. Nek nak sampean ra kena dikandani aja takon. Lakon kene margane pati mau kula. Aduh mati aku. Diwaneni wae nek ora dikenani ra kapok-kapok. Pukulun rada piye? Kula menawi ngoyak Bathara Guru tartemtu mboten kecepeng. Lho, kita kuwi duwe aji sepi angin. Samenika sampun kantun sepi banget kadang. Anginipun mboten wonten. Ah terus piye? Terus piye? Janaka kula nyuwun mriksa Kakang Semar kali Nolo Gareng kali Petruk pun dianggenipun ndoko. Ndoko kaya apa wae? Ning pinggiring kawah candra dimuka. Aduh Kakang Semar, Kakang Semar.
suram tewang karo kengken. Liam netra pracenang le nangeng sukma. Muk sang triya betapa marah nasibku semenjadi tinggal Semar. Aku sendiri tak begitu ku dihina dan aku disenengi wong ra ya nek. Wong ibu tiri kok nganggo umpak-umpak. Nek jan nonton miso-miso kabeh. Ajo Kakang Semar. Ala garang Petruk Bagong. Ala garang no Petruk tok. Bagong ora melu Kakang Semar. Mar. Semar kowe kena ngapa kowe? Kowe kok do ora eling iki kepiye? Tak tibane Tirta Kamandanu. Mesthi kowe padha eling Purwodasina. Yakin aku ora bakal. Setan ra. Wedhus kuwi. Mulane dienggo mengkurep kok teles-teles. Ndara to. Iya. Kakang Semar. Kula Den, kula ngaturke panuwun nggih Den. Tiba padha-padha. Ngaturke bekti nggih Ndara. Nolo garing. Iya. Ngaturke bekti matur nuwun pun ditulungi. Ora dadi ngopo. Bekti kula kunjuk to. Iya, Petru. Ora dadi ngopo. Sampean kok nusul melu bis sing keri dhewe. Nek mboten nonton sampean mboten ajeng ya. Pancen Bathara Guru ki setan. Disuguhi panganan kok. Lah kok dadi ana wisa racun daru beksi nganti semrebet. Wis tak tambani Kakang Semar. Nggih. Wong keracunan kuwi tambane ming degan abang. Degan abang? Nggih. Lha iki wau banyu degan abang. Kok begagah tak gimbul. Nggih, nggih, matur suwun. Ha, sembah nuwun to, Dok. Kula wis slamet Kakang Semar. Kula. Ha, suarane ndaramu kok dadi kaya ngene. Suarane ndara kok dadi galur ya, Truk. Oh, enggak kula mrogo kok. Ha iya. Oh, setan ki ora. Galur banget. Enten apa, Den? Kayangan kok ana kepik. Mlebu ning cangkem Kakang. Ah, mboten apa-apa niki dinggo. Dinggo mbangane ora ana samben. Dinggo mil-mil. Terus pripun, Kakang Semar? Kula aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bonde Yudo karo Pukulun Bathara Guru. Weh. Nggih, iya. Lah saniki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik, Pak, sik, Pak. Aku kok curiga to iki. Nyanggre jak serius kok nglece, jak serius kok menggok iki. Gusik. Tak takonane. Ndara saged unggul kali, Bathara Guru. Iya, Petruk.
aku ditampani guntur geni guntur angin ora bobo. Mboten napa-napa? Ora, nyatane ora ana awakku sing babak. Bucik. Bucik. Toyo wis kae iki kudu ndoro iki. Ayo diteruske terus dititik terus. Bucik napane? Bucik kulite butung balunge suwek jari. Oh. Terus sampeyan iso ngalahke Putulan Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Sik, mundur, Mak, mundur. Mundur. Ora ana Janaka kok nggawa arit iki ora ana. Ndur rene. Heh, jan piyayi bagus e. Iya. Keta iki. Janaka dialem kok melu napuk iki. Ayo, sapa? Orang aku. Waktu bro cemplung kawah Candrawa. Iki, mereka truk. Era wah iki. Wes. Ngapa Emil? Cejis ora. Ora ngaturke panuwun malah Janaka duleng-uleng. Ora sopan babar blas. Ora kuwi jane gak usah ndangani sapa e, Gong. Aja ngarepku. Nyewa ya kuat kok. Ora. Aku dadi persis plek ngono lho, kaya orang nganggo sandangan. Aku sowan Togok Emir. Kakang Togok. Aku munggah. Kowe munggah nang kayangan, Gareng munggah nang kayangan, Petro ya munggah nang kayangan. Aku susah. Aku kaya kelangan sedulur. Terus aku sowan ngersane si Watogok. Oh, bar kuwi aku njaluk tulung Watogok. Wah, adimu arep mati. Arep mati ngopo? Munggah nang kayangan. Terus ayo kuwi wis aku sik nulungi. Kowe tak dandani. Cara manut aku, kowe njalukmu cara apa? Aku pengin cara Janaka. Oh. Aku munggah nang kayangan mau wis. Gondol. Gondol apa ayo? Tepungan rondo telu. Oh. Do jatuh cinta karo aku. Ah terus Bathara Guru mlayu saka kayangan. Kowe karo aku ora usah lunga saka kayangan. Aja lungguh dampar kayangan ning ora usah lunga saka kayangan ning kayangan bae. Sebabe Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune sampeyan jalune. Jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru kok ya. Mongko biasane nek jagone iki mesti ning Amarta ya, Pak. Sajake. Ha iki engko kowe ketemu karo Ndara Janaka sing asli. Jo, aku nek salin piye ya iki? Nek salin piye? Ha iki nek ora salin dipanah tugel goloku. Cetorene Janaka ya, cetorene ketok ya sing iso mbantu dewa-dewa iki ming Pandhawa kok. Walah, wis. Togong wak suwek cangkeme nang. Ha iki gawe masalah iki aku. Le gak le salen piye? Gek Togok iki mung duduke dalane tok terus mule. Penyakit tenan kok. Ora usah kuwatir eneng aku kowe ora usah wedi. Usek wae ngopo to? Merenah iki merenahaken kok ora. Iki aku bingung, bingunge ngono apa? Kyai Darmaji paring dawuh. Yen to Panakawan pasewakan
ing wis kepungkur ora ketok. Yo. Mula tumule aku didhawuhi supaya niti periksa kelawan kahananing ponokawan. Lah kok dadi ora sowan ki nendi Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Mbuh menyang endi ponokawan? Adat saben Semar nek ora sepo mesti menehi keterangan. Ning ora ana keterangan apa-apa tumrap para ponokawan. Wah, apa ditanjike ning Karang Kadempel? Miturut aku kuwi luwe prayoga. Yen pancen ngono ayo budal saiki kusik. Kok kusik ning apa? Rasaku kok ora kepenak ki arep ana apa Werkudara? Sewu pukulun. Sewu-sewu kapatanipun ingkang rayi tadah wadono ingkang wayah. Nggih, Kresna. Wonten menapa paduka tedhak wonten ing jana loka? Napa Bathara Guru kakekku tedhak ana ing jagat? Wonten menapa pukulun dene paduka tedhak wonten ing jana loka? Janaka. Janaka. Kebangeten nggon kita paring wewirang kelawan panjenengan ulun. Kita mau prapteng ana ing kayuwangan gawe wiranging Bathara Guru malah saiki wis begogok ana ing kono. Apa isih kurang ngarem nggon kita wis ngias marang nalindraning para Jawata Janaka. Werkudara. Wonten menapa pukulun? Janaka munggah ana ing kayuwangan. Sayekti ngobrak-abrik Suralaya. Kresna, kita ora ngerti sejati ing dumadi jebul Janaka wis disiki laku prapta ning kene manunggal kelawan jeneng kita. Mengker mbiyen to? Kula menika dumugi mriki kala wau mboten pisah kaliyan kadang kula pun Arjuna. Lah kok paduka pulun paring dawuh ngados mekaten nyatane kayangan Janaka ngobrak-abrik ana ing Suralaya. Yen kita ora percaya, ayo tak kanthi munggah ning kayangan. Mangkir umpiyen menika Janaka dipun ajar kadange menika. Werkudara, apa? Durung ngerti keterangan sing cetha adimu tok pola. Sin isinke. Janaka wonten dawuh, mbok golek bokong sing pernah kono. Inggih, Gusti. Ming arep temancep kok kangelan. Aku tak takon karo kowe, nek nganti kowe ora ngerti perkarane tumuli kowe ngajar karo adimu, terus adimu cilik loro gedhe tekaning pati sapa sing kapitunan? Sapa sing kapitunan? Wah, nyatane guru kakekku paring dawuh yen Janaka gawe wiranging guru kakekku ning kayangan. Iki mau tak tanjike Iwan Mikulun Manikmaya paring dawuh Kresna, nek kowe ora percaya munggah ning kayangan. Janaka isih mapan ning Suralaya. Ayo, mula ditiliki. Wah, edan. Yakin tetep modar nek saiki. Menungso ora tatanan.
wani ngembari marang Arjuna. Kowe sapa ngaku Kakang Semar kok eneng kono? Ndereke bendara kula. Kaya aja edan Kakang Semar aku bendaramu. Kakang Semar nek edan tak tambake. Rasa kuatir Kakang Semar. Wah, jan meso iso wani omong. Iki nek nganti ndara Janaka engko sek njukuk panah tes tus glundung. Deal. Kok deal ngapa? Tembak penalti. Iki ngapa tata iki kok mau ngapa lho aku iki sing ndelok kowe kuwatir kok. Kowe ora gelem ngakoni yen to aku Janaka aja kelakon dosa. Tak pranggal janggamu. Wes mundur wae rasa semaur. Mundur wae rasa semaur. Sing olino prapting lalis. Adah. Ngopo reng ora mentala aku. Kene marganing patimu Raden Janaka. Kaya aja ngembari marang aku. Aku enggak ikhlas. Nek nganti kowe wani ngembari kelawan aku sadurunge kowe maju. Kudu golek kiper sik aja nganti gulung. Omongane ora cetha. Klakon tibantangan pecah sirahmu muruh gage jajalen. Nek ukurane kurang pas dipernah. Kakang Semar iki sapa? Bendara kula. Ya aja ngapusi. Nggih to, Den. Iya, Kakang Semar. Nggih. Mati dening aku. Tak cobani Raden Janaka. Raden Janaka, aku ora bakal merjaya kelawan wong kang wis ora duwe kekuatan. Kowe tak luwari Raden Janaka, aja melu-melu perkara iki cah bagus. Mundur. Edan isin banget kula wong. Janaka dingonokne Werkudara piye? Wah, deplok ndase. Sikilku dijawel aku iso klumah. Wah, aja kok mengko Werkudara. Sikilmu tak jawel iso klumah. Kresna kuwi tak jawel iso mengu. Ngapa itu? Arep guyu aku guyu trima lunga. Dijawel iki ya mesti mengu. Masa dijawel kok ora mengu? Arep ngopo kowe Natandrawati? Adi-adimu wis padha kalah kabeh. Kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apamu? Kowe wani karo aku apa kira-kira kowe kuat nampani senjata cakra? Ora kuat tak becak. Kowe kuat nampani pusakaku Kiai Kesawa. Kowe dadi buta, aku dadi semut. Semut mlebu ning irunging buta. Tak grogoti otakmu kuwi tekan ning pati. Dan iki Janaka kuwi sekolahne ndi ya Werkudara? Ora weruh. Wah, jengkel aku weruh ket mau. Wah, ngguku arepe dhewe. Njupuk godho rujak polo. Njupuk ning sing pedes.
Wah, setan. Marahi mangkel ya omongane. Oh iya. Rujak polo kok padake rujak apa? Muni sing pedes. Semar. Semar, ora cengengesan kowe. Semar, majurene. Yang guyuhi jane sapa to? Ndara kula Ndara Janaka. Udu. Janaka ki omongane ra kaya ngono. Janaka ki mau wis nganti isin. Lho saiki ning jaba. Ha lho. Mogok-mogok. Kula nek matur mengke ndak. Niki mang sia-sia. Ora. Ana kedadian kaya ngene iki mesti ana perkarane. Perkarane kowe cerita. Kula niku mung arep nuruti anak kula li arep bangun. Ngopo Ndara? Aduh, aku gak tahu. Lali kula. Bangun desa. Ning ora duwe probeya, mula kula pengen bantu. Ning gandeng kula niku ya wong saking ora duwe kekuatan apa-apa. Terus anak kula Bagong sumpah. Sumpahe Bagong apa? Nek ora kelakon bangun trimo dientengake patine. Ngoten niku lho Bagong sumpah ngono nggih. Bathara Guru tedhak teng Karang Kadempel. Ngluputke Bagong ning kula niku jare ngerti legetane ati Bathara Guru niku kali kula wis sengit suwe. Mula pendak-pendak ana lakon mesti Bathara Guru ngewangi Durga njangka pati kula ora nggih to? Iya. Mula bareng Bagong aja diboyong teng kayangan mergo sumpahe Bagong jare ngoyake Bali Martiyo Kundamanik kula sing dadi ijole. Kula ngijoli anak kula Bagong munggah teng kayangan. Lah kok tenan? Tekan kayangan kula disugoto tembung sing apik, sing manis-manis. Kula diwenehi pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Bareng kula pangan jebul wis diburehi wisa racun. Semrepet kula ora weruh napa-napa. Ngerti-ngerti ditulungi Ndara Janaka enten pinggiring kawah mergo kula diblithuk karo Bathara Guru. Oh iya. Sik to, nek aku tak omongi menengo wae. Aku bendaramu Semar. Bendara ning menengo sik. Iya. Ngoten iku lara-larae. Mula kayangan dijeki Ndara Janaka sing niki mergo Bathara Guru pakartine elek. Taunana Windanana nek mboten nyuwun ngapura karo Ndara kula Janaka sing niki, ora arep kula balekke teng ngarepe Bathara Guru. Kakang Semar kula sampun midhanget ngendikanipun Kakang Ismaya. Nek wis krungu areng apa? Nek wis krungu areng apa? Ora trima. Mboten Kakang, mboten. Kula sampun nglenggono ing kalepatan. Kowe kena ngaku luput ning kowe kudu njaluk ngapura karo ndaraku Raden Janaka. Nek ora, ndaraku mesti bakal ngamuk. Nggih to, Den? Bener. Kaya mengkono Kakang Semar. Arjuna Janaka. Janaka Permadi. Permadi Janaka Arjuna ulun nyuwun pangapura. Sepiro kluputan ulun diagung pangaksana bukulun Bathara Guru. Radetika. Kabeh wis tinemu padha-padha. Iya Arjuna, nyun ngapura nek aku ra basa karo sampeyan. Iya Janaka ora dadi ngopo. Wondene aku njaluk marang pukulan Bathara Guru saiki gentiya sumpah prasupa. Ulun kudu sumpah kepiye? Gandeng sing mbok jangka patine ingkang awal mulane. Kawiwitan sing bakal mbok pateni kuwi Bagong, mongko Bagong kagak luput. Mula pokang dadi penjangkaning Bagong.
Bathara Guru ngendika kabeh waragate saka kahyangan. Menengo wae Semir. Wadon kelakon penjangkah. Yo. Arjuna yen ketemu karo Bagong kandakno yen Bagong pengin bangun desa Ulun Jangkung. Yen Bagong pengin bangun desa kabeh waragat ing metu aja saka Bagong nanging saka Ulun. Sineksen jagat saisine, sineksen kiblat papat segara gunung. Isine ngrene wengi apa kang Ulun ucapake sayekti ora bakal lincah. Gagang Semar, Gagang Semar. Gagang menopo Gagang. Petro, gawak nih pengilon. Aduh. Wah. Wah, malah. Wah, bajigur iki. Ora apa-apa ning rak Bathara Guru wis eling. Nggih. Jebul sing dadi Janaka Bagong. Nggih. Mula kok aku dikon sumpah. Lah sampean mun baca sumpah to? Iya. Niki manjere. Lho. DP dulu mungkin akhirnya tumbas semen kali gesek. Iya Bagong mengku bakal ndak paringi nggih matur sembah nuwun Kang Mangkono podo balio marang jagat Ulun jaluk pangapuro Kakang Semar Ulun nyuwun pangapunten Petro aku jaluk ngapuro Bagong Ulun tetep bakal netepi apa kang dadi janji Ulun Bagong nggih ngestah ya mas ya mulanya ndak serah dicemlongke kawaca ndak yo Lah nek Bathara Guru niku diomotke Sang Hyang Bathara Wenang menika kajen. Lah Bathara Guru dielingke Bagong maka Bagong driajak-driajak nyuk-nyukan teng kayangan dadi Janaka. Mula panjenengan niku aja sok tumindak elek mengko ndak kewirangan. Kula mboten rumaos kewirangan, Kak. Kok ngono kok ora kewirangan ya dilehke ning ngarepe Kresna ning ngarepe Werkudara. Ning dina karo Bagong nek cara kula ya isin wirang bebarang. Namung sedaya dados panodi itu merapi pun ingkang rayi pun manik moyo Kakang ingin mekaten dados pamecut angin kulo tansah naliti menopeng badi kulo tindakan saya monggo Kakang saminggu pokoro kayu wangan wangsul dateng asal mulani pun tentrem hayem diring sambi koro aja ngestahkan dawodi. Wis gek matur. Gek matur. Gagang Semar, kula. Isin tenan aku. Ing atase ana wong ngembari karo aku kok aku kalah. Gek omong. Cilaka ya Pak iki, Pak. Makan buah si Malakama. Ais ora Malakama, Malakama opo. Oke wis. Matur Ndara. Iya. Niki kula ajeng bangun desa. Iya. Ndara ajeng nyumbang pinten? Aku malah sumbangane sing dijaluk. Mengko bakal nak paringi Bagong. Alhamdulillah ora lokak malah kebak. Iya.
Terus ajeng matur. Iya. Ning aja nesu nggih. Ora. Saman mau perang kali Janaka kalah. Janaka sing ning kayangan. Upama klakon tak pecah sirahe. Oh, anggih ampun. Kepiye kok kowe takon? Menggenake kok mboten napa-napa. Jujur, jujur. Iya. Ah, setan to karo bapakne kok nutuk sak penake dhewe. Anu ndara. Nyuwun pangapunten. Ngopo Bagong, kowe kok guyu? Nek kowe guyu, aku seneng atiku. Nyenengane jajanane kula, lanjut aja. Piye kurang cetha. Waduh, cilaka iki tenan mesti pers iki yakin. Nuwun sewu, sing dados Janaka teng kayangan wau kula, ning sebabe wonten kok, Ndara. Sebabe wonten. Apa to sebabe kok kula dadi Janaka niku wonten? Dados Ndara ampun duka riyen kalih kula. Jalarane wonten apa to kok nganti kula dadi Janaka teng kayangan niku amargi ngenten nggih Ndara. Sejatosipun Ndara Ndara niku sae sanget kok piyane niku nganten. Nganten nggih Ndara, wajane abot tenan tangane iki. Mer wangi mer. Lah ditutukke ning dasmu. Wah, amargi kula ngewangi Semar. Semar ngopo? Semar dipejahi. Karo sapa? Oleh PLN. Anu napa? Oleh Bathara Guru. Terus kula nguripke Semar. Terus kula dadi Janaka. Sing dadekke kowe Janaka sapa? Sing dadekke Janaka Siwataga. Ndadek ngene toko barang iki. Lah kula ora ndek kanca. Sing ewangi kula nggih Patoga, nek ra sedaya manggih Padang. Ngerti balen iki tanganku aja digojeki sak penake dhewe. Nek tok gojeki aku ora iso ngopo-ngopo. Bido Bendoro. Nyuwun pangapunten. Ya ora dadi ngopo. Alhamdulillah. Selamat. Gong, golek ndoro werku ndoro. Kowe ngapa entuk tumbak cucukane? Ora ngerti. Ah ora ono. Koyok dadi ngleleng mau. Harus tak tendang sikilku tak uncal ke aku ke rumah, Pimpidu. Wah. Cengenges, cengenges. Dadi Janaka ngglelengi jamak-jamak. Mbok sampun Kakang Mas wong mboten menapa-menapa. Ora isin. Ora wirang. Kalah karo Janaka sing kedadian saka Bagong. Bagong sampun nyuwun pangapunten. Ora dikapokke. Bola bali men njaluk pangapura. Anggepe penake dhewe. Nguku arepe dhewe. Werkudara klumah ping pindho. Mencolot salto e, main coprae. Waduh. Padake nyepeleke ana. Janaka ngunten paring ada. Mundur mir. Jenguk nang kono ora. Ono nang mburi ono. Lha iki sing kawogan kok ora ono? Sinten? Bagong. Salah meneh. Ora sing arep nyalake kowe iki sapa? Wong aku ora ngopo-ngopo. Lah nek aku perang kuwi kok tak salahke wong aku ora perang kok. Ngono kuwi lho wong jiwa besar iki ngono kuwi. Ora kaya kae sing gedhe dhuwur kae. Nesu kok barang dikalahke kok wong ora entuk kalah, wong kudu ora entuk kalah wae piye. Brewek. Cuwek ndasmu.
Wah, Gong, mbok wis ngopo to? Bagong, Nun. Kejaba kayangan iki ya bendaramu kabeh. Nggih. Nek kowe pengin bangun desamu aku ya bakal bantu. Ah, tenane iya aku ki bendaramu. Ah, seneng tenan aku bakal kelakon tenan itu tak bantu donga. Apa itu? Loh. Nyambut gawe iki nek ora rancak ra ora apik to. Nggih, nggih. Mula donga kuwi iso ngrancakake gawean. Oh, nggih niku pun paling apik. Perku dora bantu apa? Bantu jotos rek. Jotos, jotos. Lho kok ngerti bantu jotos? Jotos iki enak lho. Ngapusi aku kowe. Ngapusi aku kowe. Ngapusi aku kowe. Aku wis ngerti jotos ki ngampleng e. Kok enak ora? Sampun, sampun, sampun paripurna. Pikiran kula wis entek tekan riki niki. Ini gelem ora gelem nggih pun rampung tekan riki niki lho, Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.